sinden songko lambe lu no. Iya pandian bener. Ya. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Niku yen bengi. Nek awan. Yen esok sugeng enjang, yen awan sugeng siang, yen sore sugeng santen, yen bengi sugeng dalu. Kowe aku padake ki guru basa Jawa aku ki, Pak. Dadi guru basa Jawa kok basa Jawa teng mlete ora mulite pekok kabeh. Oh iki aku ngajar basa Jawa wis tau ya ngajar Budi Pekerti padake. Kuwi ana lanjutane diparingi matur nuwun, ditimbali matur dalem, yen liwat derek langkong, yen lepat nyuwun pangapunten. Ngono nek ngajari bocah kaya ngono, nek carane ngono rada ngantuk, Pak. Dadi nek caraku rada dijep-jepke. Dijep-jepke piye coba? Upamane digawe rada model saiki. Koplo. Dadine yo yen eso sugeng enjang dendeng deng sololo deng ngono kuwi. Dadi murid-muridnya betah. Aku murid... nek ngajari bocah-bocah kumpian basa Jawa kaya ngono. Tak jepke. Dadi do apal sugeng awan, sugeng siang, sugeng dalu, sugeng sonten apal kabeh. Oh iya. Iya, aku guru basa Jawa. Eh, guru basa Jawa berarti kowe biyen tau mulang SD. On sampun ate. SD mulang... Kanisius kene iki sing paling terkenal siswane jenenge sapa? Nek ning kene ya mboten ngertos. Nah, aku ngerti, aku ora sekolah kene aku ngerti ya. Kok sakit? Ana telu sing terkenal ning kene. Sinten? Budi, Wati karo Iwan. Oh, Budi, Wati kalih Iwan. Biar amung ning kene. Kuwi. Ning sekolah ngendi-ngendi? Lah iya, lah wong kelas iki mesti ini Budi. Ini Ibu Budi. Wati. Terus? Ini Iwan. Nah, kuwi ketaku cilik ngan bapakku cilik mbiyen wae Budi Wati Iwan kuwi wis terkenal. Terus ya, Pak. Kok sebene ora tuwa-tuwa kuwi lho. Iya. Budi yang menyiram tanaman terus. Mm-mm. Iwan ya apa pergi ke pasar terus ya, Pak. Iya. Ning cek cara mbiyen beda. Nek mbiyen kae lagu apa di basa Jawa mesti iki laron, iki laron apa? Ngono kae. Kelingan. Oh, kuwi ana kaya ngono. Oh, la kae suarane apa? Lho kae suarane montor mabur. Nah. Oh, ngono. Lho kae suarane mempil ngono kuwi. Oh, nganggo nada ya, Anyo. Heeh, nek basa Jawa mbiyen kaya ngono kuwi. Iya, sayange saiki wis ora ya, Pak. Wis jarang-jarang nganggo lagu-lagu ngono lho. Lah saiki SD iki basa Jawane wae nek takon aku marai kopior kok. Piye kok takon? Aku bola-bali takoni basa Jawa karo cah SD iki ra iso. Mumet. Wah, angele ra jamak-jamak. Takoni apa? Ya werna-werna, pertanyaane iki werna-werna, angel. Pokoke aku dhewe aduh modar iki ngono. Aku yo ditakoni Pak soane kembang. Kembang Lombok jenenge apa? Ya aku ngomong kembang Lombok menik. Kembang kambel apa jenenge? Kembang kambel mangga. Kembang tebu apa, Bu? Ya sing kabur kanginan. Ya ngono. Kan lagune ngono, kembang iya. Tebu sing kabur kanginan. Ya bener kuwi. Ya baik, ana jawaban ngono kuwi wis ana aku wis ngerti. Iya. Ayo saiki marahi mumet gurune ya iya. Nggih, tapi yo kembang Lombok iki, kembang manu, kembang kambil manggar. Bocahe seneng nyanyi dadine kembang tebu sing kabur kanginan. Saking kreatif sekarang iki bocah-bocah kritis kok, Pak. Yo saiki nek ditakoni anak-anak presiden pertama kita namanya siapa? Ngono kuwi. Ibu yang bikin soal kenapa saya yang harus bertanggung jawab ngono kuwi. Wi bocah macam apa ya saiki ngono saking kritis e. Iya, saking pintere cah saiki. Saking pintere. Asing jeneng guru ki nganti bingung kok besok kalau hari kiamat itu laut naik ke bumi. Terus gunung-gunung jeblok. Guru muridnya iso takon kok. Pertanyaan Pak, besok pas kiamat itu sekolah masuk enggak? Nah, kira-kira. Ya deke kebelet prai yo. Iya kuwi. Wah, tunggalane.
ya tak omongi iki yo tak uncalke meneh pertanyaane. Oh, Ani, kamu pasti bisa ya. Presiden pertama siapa namanya? Soekarno, Bu. Wah, pintar. Kamu mesti belajar. Tidak, Bu. Saya tidak benar. Yang benar itu yang ada yang benar itu yang punya Tuhan ngono kuwi. Lama dijawab koyo ngono. Kebenaran hanya milik Tuhan, Bu, bukan milik Ani. Loh. Bocah ki macam apa? Saking kritis ya, Pak. Ah iya, bocah pinter ki. Dadine kaya kowe kuwi sesuk. Iya. Heh. Kuwi saking pintere tur menjalar ke gejala pekok nek kowe. Saking cerdas e. Tapi memang dadi guru kudu pinter luweh pinter meneh ya, Pak. Yo angel loh, bener Pak Seno. Nek ngacari guru TK, guru SD kuwi jan angel tenan. Aku mbiyen ngajar bocah nggo maca. Wah, kritis tenan, Pak. Ku maca piye? Ya ngajari bocah belajar membaca kuwi lho, be ubu dek idi budhe ngono. Iya. Kuwi bocah ki ra gelem maca. Heeh. Trimo dek dolanan TikTok. Kuwi bocahe dadi enggak mau, Bu. Ibu kan udah dibayar sama mama saya. Terus ngapain saya belajar? Kalau saya enggak belajar, saya main TikTok kan ibu enak, ibu dibayar tapi enggak kerja. Ngono kuwi. Wani koyo ngono Pak bocah jaman saiki. Lah aku kudu pinter nek misale ora pinter ora ngakali yo kalah karo bocahe. Kamu besok mau jadi apa? Saya mau jadi anak band, jadinya saya enggak usah perlu membaca, Bu. Ngono kuwi jawabe. Loh, nek dadi anak band nek sesuk diapusi kepiye aku ngono? Oh iya nek diapusi kamu besok bisa dibilang kamu enggak bisa baca 50 juta nanti kamu dibohongin loh. Harusnya 50 juta ternyata ditanda tangan cuma 5 juta. Sidane gelem sinau. Yo ngono kuwi dadi guru kudu nganggo disiasati pancen saiki. Yo disiasat pancen angel. Pancen bener kok. Apresiasi buat guru-guru yang di sini di Kanisio Sengkan yang dulu hampir enggak ada sekarang muridnya jadi yang paling banyak. Paling banyak itu karena ada ekstrakurikuler berkesenian Jawa. Yo saiki menang apa macam-macam jare Mbak Ganes yo karawitan joget. Wah. Iya, yo Ganes kuwi sing dipengke kon belajar karawitan karo anu dijoget kuwi. Iya. Iya. Tapi nek dia iki gurune petok ora murid e saya petok ya, Pak. Mbak Ganes petuke kaya ngono po anake. Iki ora petok. Petok kuadrat. Lho, dek iki mengeluarkan totalitas sebagai orang berkesenian berbudaya ngono kuwi. Dadi kuwi barang kaya kowe iki ya tak senengi nek joget ya wah biayaan ngono kae pancen ya. Nek iramane kenceng ya jogete kudu kenceng, nek iramane lemah ya jogete kudu lemah. Oh iya. Ngono ya, Mak. Dadi sik ngendangi iki ya mantep tung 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 ngono seneng. Ngendangi mempeng, sik joget ming alun-alun ya ah wis. Ning ya ana, tung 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 ngono kuwi wae wis rasah. Iya. Iya. Ya ana sinten sing kaya ngono. Kendange wis ngono tapi ndek ya sing penting ngene-ngene wis. Ya emang karakter saya kayak gini kok gitu. Oh, aku ramune ya. Aku aku diadang ning dalan iki bahaya. Ya wis ben. Ora apa-apa, ya. Ayo ngene nembang apa sa? Ya. Nembang wonten pamundutan napa nggih? Apa? Napa mboten wonten? Pamundutan sik tak goleke. Ya, tak goleke. Sik meneng wae. Oh, iki kabeh panyuwunane Mbak Tatin. Mbak Tatin sedoyo. Oh, ana kembang rawe. Ya. Kembang rawe. Kembang rawe. Ha, ya. Kowe anu apa jenenge? Oh, iki ana Pak Sumbang sa. Kenapa? Apa jenenge iki sapa Mas Fajar? Ya iki. Oh, Mas Fajar. Tuna netra. Ya ning suarane apik ra apa-apa iki nggo conto karo adik-adik Nadianto nuwun sewu duwe cacat netra ning berkesenian berbudaya. Yo Jar. Pacar, ya, ya, rapopo, kene, ramah salah. Aduh, iki omahe Klaten kok nombu tekan kene mongko picak lho. Ha iya. Wah, sepele. Iya. Monggo Mas Pacar pelan-pelan sini sama saya ya. Jangan takut, saya akan nyokot. Sini. Nah. Tampilin ini dulu, mic ya. Monggo yo. Mas Pacar. Kowe engko sing nembang kembang rawe. Fajar wis sing anu bawa slendro apa jar sakarepmu? Okay. Lho malah watuk. Priksa sik apa piye? Mboten. Nembang bawa apa? Sing slendro. Sinom mawon ya, Pak. Heh? Sinom Grandel. Sinom Grandel? Nggih. Lho, elak tenan. Iya. Ki Nadianto ora le sinau ya ming mergo anu ngrungokke kuwi nek kon maca ya iso ora iso. Le ning wong buta ki iso maca huruf Braille. Ha ta, sah. Bisa ya, ayo, bisa. Ning digrayai ngene iki.
Inter deh ini. Tapi sekarang Braille agak di agak sedikit dilupakan Pak Seno karena napa? Pengaruh digital jadi huruf Braille hampir-hampir dilupakan. Oh, oh ya, aja kowe aja dilupakan kuwi. Huruf sing nuntun kowe iso maca. Karena kue... ada Android ya, berarti semua ya, ke Android. Karena semuanya mengira ke digital jadi prihatin sekali, Pak. Oh, sayang sekali. Monggo kuwi mbiyen pertama kali wong wuta iso maca ya saka huruf Braille. Ya, kue. Helen Keller dulu. Saka ngrayai apa-apa kuwi. Lho maksudnya pripun to, Pak? Lah ya nek huruf Braille kan digraya to, wong hurufe menonjol kae dadi iso digrayai. Oh iki A, oh iki B. Oh iki. Apa iki? C. Kok iki senengane iki nang SD kok takon werna-werna. Yo. Memanesmu hangut jiwa. Ayo, nganggri kleru pelok tak dedek cengelmu. Soalnya kutino pelok. Agawe ruci tenggali. Agawe ruci tenggali. Aku pendak-pendak eneng meng cacat ngene iki mesti anggere tekan panggung mesti tak unggahke ana. Iya, tak nggo conto karo wong sing waras-waras kuwi. Iya. Sing mripate iso weruh malah kon sinau tembang Jawa malah kuno-kuno diasmu kuwi. Heeh. Ya sekarang ada fatwa kan wingi nopo nggih, Pak? Ten omah niku kula nyenggah nyetel keringitan panjenengan. Lah kok anten suwah. Ah, apa marai ngantuk ngono. Sabar sik muni ngono. Ada kanca-kanca niku. Oh, ayo. Marai ngantuk. Ora dong kok kowe nek kowe ra iso ngantuk wong. Ah iya. Kowe ngantuk karo ora ora padha wae ya. Mas Wajar nek ngantuk pripun, Mas? Nggih. Padha. Yo. Ana roro apa kang si natyo. Wah nganggo diminir iki. Enane-ene. Upama munduta rukmi. Tertentu tak turuti. Kau iso tekan kene iki mau. Chat WA aku no. Wo, mangke dalu mayang teng pundi, Pak? Neng SD Kanisius kula derek nganu nggih, sowan nggih. Ya, mbok le nulis piye? Ya. Pripun Mas niku sing nulis pripun nang WA niku? Nggih, pakai suara. Jadi setiap kali HP itu sesuai dengan tulisannya, maka suara itu akan muncul dengan sendirinya. Oh, nek basa Jawa ya iso. Belum ada. Oh, belum. Dari bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Nek kirim nganu kok tulisan kok ya iso ngono lho. Dadi nyuwara iki HP-ne nulis dhewe. Saiki canggih kok. Iya. Kok jane wingi niku ajeng kirim foto, Pak. Hah? Ajeng kirim foto. Mrek kirim. Aja kaya kancamu lho. Kancamu si Jafar kae. Kirim kursi meja saiki ngopo to aku? Mboten, lha wingi rak. Lha wingi ajeng kirim lemari pojokan ruangan. Bareng tak takoni kowe iki ngopo ae parah ngono. Masuk mboten foto kula apa to dengkulmu mlotot. Foto meja, foto kursi apa? Aku lho ora weruh e, Pak. Berarti selfie tapi lopot ya. Boten kula wingi ajeng kene apa nggih foto-foto kula rikala wonten Universitas Islam Batik. Nggih. SMA dulu juara 2 tilawah se Solo Raya. Weh, lae. Biasa. Ajeng kula kirim kene kok mboten mlebu. Sopo mene? Fotone bul kotan bul napa? Bel foto ini rapener. Ya. Upama ibarat wong numpak perahu. Tangan lumampah ta
tanpa pelah ing madyaning ing madyaning cala nidhi temah kunjing temah kunjing angin cong neng paku lingan ya matur suwun kowe sing sing nembang ben Mbak Elisa ya kowe mawis dikai wis diparingi ro Mas Gun durung sampun oh ya wis ya kuwi wae kok ya mawis tak omongi kok ya Mas Fajar paring ngono kono caosono wis kono bali men dituntun kok ngleleng pelan-pelan Mas tak tuntun. Ah. Glelenge ra sama-sama. Awas iki ndase wong lho Mas. Nah, pelan-pelan. Elisa yo cangkeme yo elek. Yo mbangane kesampar. Ha iya. Ayo cak ngawur yo ora. Iya. Ya sebenarnya nang yo anak ngono kuwi nggo conto yo tur dasare yo kejaba saka ku yo aduh-aduh panjenengane iki penggemar seni, penggemar budaya saka Klaten tekan kene men supaya iso nyumbang suarane dienggo conto karo sing padha nuwun sewu kadang karo beranggapan miring karo seni lan budaya. Iya. Ayo sa. Aturke kembang rawe. Monggo. Yo, dados. Ini orang anggu kaya mau Oh,
saya suwe Banjur ngomong ono dit mbadul sebyah masih bersama iya ya nyenengke ya ya mbak Elisa Orcarus Alaso